Bismillahirrahmanirrahim. Hada faslun ibarate fasal arkanul islami utawi piro-piro rukun Islam. Iku khamsatun ana 5 dirupane 5 syahadatu an. Suwijine nekseni setuhune kelakuan nekseni la ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud illallahu kejaba Gusti Allah. Wa anna Muhammadan lan setuhune lan nekseni setuhune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku Rasulullah dadi utusane Gusti Allah. Wa iqamus sholati lan jumenengake salat wa itauz zakati lan wahake zakat. Wa saumu ramadhana lan puasa ing dalem wulan Ramadan wa hijjul baiti lan ibadah haji maring Baitullah. Man hiya wong Sulaiman istatunga kang kuwasa sapa man kuwasa ilahi maring Baitullah apane sabilan saking arah dedalane.